kowe nang kulo diluhur dhewe donya wong kuwi buta wae monggo ibu dirayu lajeng mawon nangge tata cara kang Gusti monggo nangtung dene Pak nggih anu mati judule kegawe samono yo balangan molang sabda usulmu ayu wah ilustari wah bagus sekali asis muslimin pulau-pulau dari sahabat yang suruh alik-alik orang lawan pakai dua tangan pakai dua tangan suruh tentang emosi disuruh semua orang bisa tekan terus arsenal sur ya sebab arsenal jadi sahabat saya jika saya jalan itu